Ah, ya ayo tak dereke mayung ger. Gantaneng kang sekar gadung mewah kembang kembang menor kang esmaro winoran noto yotan kati kusumo mangambar arum kukus sing tubaku malun ke alun kati kusumo lirme komembo patoro aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokar kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan wong melek sabar narimo iku bagianipun. Datan musuh manjir mboten gupit sanggar sangarup nunukan dukun sampulana kesemanten Raden Werkudara ngawe poro putra jodi pati pating bleber pating corok kotirto mutakane garatan bermoro remang usum yung ambrengeng kati karunaning kasose yenaneng margo memalatung samyo madalilir tatri tiwilating koto dan nyangkung mangun jang nipim benjang sangat cimicil latinyo ngetali wuwos dosang konto wastrat mojo long lalu mangulati suryo mangrang sang wayang Bumyo Samoro Waryanto. Romo Kyai. Ingkang putra ing mringgandanipun Gatotkaca Cemadung Dawuh. Romo Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung Dawuh.
ana dawuhmu apa, Pak? Ngawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatot. Antarja, Antasena. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna. Nala lakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Yangmu saka lima nyuwun ngampil. Pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kondo yento Semar nandang loro. Bisane waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula raneh yen ndadekke pasulayan antaraning Eyangmu ing Saka Lima kelawan Bagong. Nanging gandheng ngelingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti jlaprang. Mula golek ana Bagong menyang endi. Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana miloro karo ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanono Kurawa Durna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antasena. Kunjang kanjing langit kelap-lapat onir kincanging kincanging risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki. Kowe karo aku ra ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti kura warep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib milani Kang. Iya, Dimas. Yat langening kalangan aku. Cari wong daplok Durna iki nanti papan anggering gleleng anggering gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku coba tok. Dadi bingung ae ora saya kebingungan golek aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara werku ndara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok werku darane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure ndara Antasena ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong
akal ukile wis keto, mesti nek mungsu ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Kene ora aku cekak-ceket golek Ndara Antasena, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, takon belani aku selak kecekel kulawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean milani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra di muka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra di muka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mesthine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dipuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedhok pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mendorong tok piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ewang kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Yo. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem rasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nuwun pangestu, nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ping telu metu? Iya. Ono sapa ping bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethuno Kurawa, nyun mengestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
Kidu mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit Gong makuru gong sotetek kaya butula Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sang nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebarku sing maju. Karto marmu kartos lebur dengkulmu mlocot. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja kemeng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Gila serep nyawamu. Ora serep bener dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Ma karto marmu wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngerincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Hoi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sinamu tak nggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tak cecek yuntune. Ora mlunga sing ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah sirahmu, pecah genti legane ati ubar. Kuatamu sepiro Bagong Musaku. Remok. Hai. Wah. Masih. Oh. Ngapa? Are modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luweh saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu.
Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Ha iki senenggro iki nglocop bathuke iki. Iki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wulah. Wih, heeh. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Oh, kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambahnya iya? Yo. Ndak gatel? Yo. Malah nambani borokmu bareng. Sona na wah, wis ah, ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan, tenan. Lihat ndi? Lagi ne? Heh, halo. Ah, ha ha. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Amat tuh ngendi ya kok ngewoh ke? Kowe ngamet tambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet tambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebu ning awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Gong, wis. Sampe teng ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Welah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngapet tambahkan. Weh. Korasito. Weh, engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto gawe wis. Niat ingsun nambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ra ono apa-apa, Bruno. Wah, lah kae ono wong kae. Tak jak wah asem mayit to. Jaratan ketok le meringis metu ngola. Ah. Nek mabur sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antasena iki are nyilakake sirah kok kon gedruk ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping telu niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apa nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Kowe dian kene ora golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kerakei gendeng. Oh, tuwa ra sida. Tuh. Ting klinting kabeh wis. Sramotok. Wis.
Wis. Nek medun? Ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata, Jayawrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayyar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barat. Meripate kok mendelik, mendelik wae mataku ambar ngopo kok. Sajai mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok mung sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 20 taun. Becah sirammu nyah. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah sirammu kowe nyah tumban. Nyah tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 20 taun. Nyah wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Mangger entek baterai colokan listrik murup menah, Guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah sirammu nyah. Ya iki dora muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah sirammu. Eh, wale ding. Pecah sirammu. Yo, hei. Ah, ngono. Hut. Letek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartamarma kuwi warwane ro bakaya, amuh legane ati. Arku karto dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi dendo terus peranganing para soto Kurawa. Karto dendo dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mblesek sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mau kapan we
kroyok kroyok Kanjeng pangit kelapa katon wah lir kincanging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kok wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane Kulo sawang saya katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut boten kanten-kantenan Lo sumanggakan Kakang Perembar Durna Oh lole Bagong aja pamer Kuat Nampani Kiai Cunda manek aku meguru karo kowe keparat Durna mbeta drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cunda Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka jek kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tanda ngono, aku sih bakal namengi sekon jeru awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku lekur awet di legane ngaji kupan Arya wangsit pindha kumbang Kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone Endhas nalu kembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas sarasati wana Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat Ing atase mau wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karo-karuan Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ana, Kyai Cunda Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cunda Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cumbane? Ora wani sebab apa-apa. Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cunda Manik semono uga,
tok anggap ampuh nenek Gusti sing gawe jagat marang akeh cundha manik ilang dayane kuwi meng wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku Bagong. Kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang gesru katite merut layut sagung Bro Ratu kula nuwun mapunten nggih piye awis saking pangatipun ponokan Bagong saengga kula dah meribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ing bapa Tadah Wadana bapa Penemban. Mesthinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating ponakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun ponakawan Bagong? Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanteno kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadahi niat wantun kalian bapa Penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingin nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Werwengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lah dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa Penemban. Oh, gandhak mleguduk soal gembol suara nanti Allah, Allah. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sada wujudipun sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tertiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nak dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih.
kowe balya ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong. Matur karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Dalarku dalar. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsu Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun nek kowe ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mangmaten nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Mutar. Dapusi alek Kang Putra. Kowe mung tak slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku bareng arep diumuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep diumuki. Mung mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandanganmu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken nggih ajen kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, Bu. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Prastawa Lung Tinampen Kayon utawi Gunungan saking Bapak Camat Kota Boyolali tumanduk dateng Kiai Dalang Ki
Seno Nugroho bertandani toto coro upacara sedekah bumi ingkang dipunadani warga masyarakat Penggung Kecamatan Boyla ingkang kaping 170 gangsal sampun rampung. Pramila dateng para tamu sinedahan kakung Soputri wilujeng kalu wilujeng lenggah kanthi prayogi sinambi hampir sani ringgit purwa sedalun atas kanthi lampahan wahyu jati wasesa ingkang kababaraken dening Kyai Dalang Ki Seno Nugroho. Pramila menengo wasanane ngatur kula billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun sumangga nuwun. Thank you.
ingkang sasangka kumanyar manggen tanpa siring mas-mas moroping langit Purnomo sidang awi kena mastu silat merimbang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinabung lang lopes temasis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ting baratio pinurusi tong upama panamnis koro karono gitu yang jaman burwo binar cita melalo tomang gato kapasan aring gubito tan bundan geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang purweng koto sebebyar demadining wayang purwo purwakane gondoni narik runtuting boso dengeng gunung musu roso yanina raso yokaraos mulat sari roham roso wani purwing diri roso rumongsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wajirin aku cahing cari tolot bejewis gemelar jeneng pakliran ya iku sejati namlik sani pagelaran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangi dari bawah nopur watakeng duk sino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulang tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawa pating kerembia dadu padhange kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo dadu beranaan tanpa wijalan padhang terawangan hari sang iwang rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging harane wukur abang merenganga lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katon semebelak kanan kiring abang esmu jenar kaperbalan nari sanggiwang basonto tanuntu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kena melanggan danu kasir yang pabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tais dangu selain kaulo dasih dan rarsangu kaya bugo ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan ikul garulu kune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang iwarko saya dangu saya inggil katos sinari jagad pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagad kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ana ing madani kepuming praja ing amarta ya ing Indra Prasto ya ing Batana Kawarsa yang cinta kopuro marmo ngepoy garis satu tanantu kali sewutan jangkep ketiga krono negara yang ngamar itu mati sangking pulau-pulau bebanjaran singa sapan tuyo benawitin ambil mbak samudra birang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakring disik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung wonungi pasisir amter sasono jembar kepeganing pasir gumlaring garis pinggir tanduhang rembuyung uruyururu karang kitri uruwi-uruwi roning lopo pratodok misubur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang tadi gunung-gunung banjengan ngerangsang langit linggak-linggok lampaing itu yang menjil saking sendam-sendam mening tirtani ilimi pinoro-poro palimiti nambi waduk bentung-bentung kinario hangini sawah yang patah galaning noro kismo wakil panglain tetanen basan tan ono tumisa cengkang kang selo satu tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari sriha gelaring basa binan yayah rukmi sari kang binanggo pertiwi tatukali rugo pulau wijeng ang rembuyum kegodongani hambiat woi nganti koyo manglung manglung ngopit pitani polo kebendem polo kesimpar polo kemantung satu tanku jiwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ingon rojo koyo piti ben sang sang rembuko lamun sang aglaring pangonan lamun mansi serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang anggo kinancing palang labet tepi saking tindak turut jono cuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tuwi negari ngamarto wono gungimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari runtu murun terah tumerah sadyo dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalmo sampur sambet sing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji jus mapan jati ning disiban ingkang wiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging pirasake negari ngamarta nalika suno lagi ngancik marang jaman rencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dur kukuse, turta ado kuncarane turta kasus reng monco projo lah, sinten to wau ingin ngasih tau besarane ngadil projo ngamar to merangkir ucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nomo musmestani jejuluk sang noto prabu Sri Darmo Kusumo ya prabu Yudhistira ya prabu Punto Dewo ya sang guna tali kromo ya sangat jodoh satru ya sodo trijo kangko nalindro pakuning jagat nginganggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dambar ora montro-montro sipating ubotoro yaya sang iwang batoro darma ngejawantoh binayang bayang sangganing habsoro habsari saking kasuwargan kepanggeng ning pasih bareng para wadyabala para kawula miyang para nayaka punggawa mekambir mlebar yayah samudra datan po tepi dewa sanggyaning para kadang ingkang sampun mangarsa madyaning datulaya katingaling ingkang ngagelah bergagah yayah prayit ning kewuh nganti kaya lintang bima sekti hanuwat teting naga menika to warnane kadang to satra nunggul pawenang yang jadi pati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Wijasena ya Sang Gandha Astratmaja ya Sang Kusuma Dilaga ngagal angger gancang satra gagah pideksa gudhek kewok simbar jaja turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung wilo dadal muka lamun dados beteng tetanggulan yang kewa projek ngamarto sumambung pisawani pun meragil Pandhawa satring sawo jajar tuwin bumi rotawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satro kembar kemanikan kembar busono kembar wicoro receh pangan dekane angudanasi pengawak menjangan ketawang hanggung cinaket dening sang bumi noto wilo dadal muka lamun dadal tanate pisah kelawan ing ngroko pambayuning Pandhawa ing jawi andher blabar sanggan ingkang samyang gandung sibo jejel riyel rapet pepet pipit
prasasat atau pandengkul datan posolo labet kata morosibo ing alun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul kekiterhanan danu yayahi monteng mongso labu payung megara pindut jamur barat ing mongso rendeng tumba ing rangep yo jati ngarengi mongso ketiga balan diri katingal didem jinem permanem madan ing pasewakan megari ngamarto madan kegodongan tangan ngubah samirono datal mampah kabar somong suara ning pratunggo menyangrangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem negari ngamarto akaryo asri sendeng madan ing pasewakan negari ngamarto dadak sakleng nanti kawistinan raipun sang begawan durno ing soko limo dadya gurawala ninggalin noto ngamarto prabu